wa ataina Daud zabura. Inna sak temen ingsun Allah iku auhena iku paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad. Kama auhena kaya oleh paring wahyu ingsun ila Nuhin maring Nabi Nuh. Nabi Nuh niku awalu rasulin bu isa fil ardi. Jadi rata-rata ulama ndarani awalu rusul Nabi Nuh. Mergo Nabi Adam nu mboten gadah umat, umate namung anake ini. Mulane dimulai kama auhena napa? Ila Nuhin. Pertama rasul itu Nuh. Wa nabiyina lan pira-pira nabi mibasi sausin Nuh. Wa auhena wa kama auhena lan wahyu ning kowe Muhammad iki kaya oleh ngekeki wahyu ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim wa Ismail lan Ismail wa Ishaq lan Ishaq wa Yaqub lan Yaqub wal asbat lan pira-pira turunane Yaqub. Ini sing dadi Yahudi sakniki Bani Yaqub nu sakniki dadi Yahudi Nasrani nu. Wa Isa lan Isa wa Ayyub lan Ayyub wa Yunus lan Yunus wa Harun lan Harun wa Sulaiman lan Sulaiman. Fa atena lan paring ingsun Daud ing Nabi Daud Zaburan ing kitab Zabur. Wa rusulan qad qasasnahum alaika min qablu wa rusulan lam naqsusum alaik. Wa rusulan lan ing pira-pira rusul. Qad qasasna teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alaika ing atase sira. Wa rusulan lan ingsun ngutus ing pira-pira rusul. Qad qasasna kan teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alaika ing atase sira. Mingkoblu saking sedurunge ikilah rasul-rasul sing tak sebut ngene iku golongane Ibrahim Ismail Ishaq. Wa rusulan lan pira-pira rusul lam naqsushum kang ora cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Iku lho wae sarah iki. Rasul itu sing tak utus, ana sing tak critakno kowe Muhammad lan ana sing ora tak critakno. Ora diceritakno nu ya rasul-rasul sing ora populer ya, sing ora cara wali jazab. Niku lho wae sarah iki. Ruya den riwayat Annahu ta'ala iku baca. Iku ngutus sapa Allah sama nyata ala fi nabiyin ing 8000 nabi. Dadi nabi niku jumlahe 8000. Arba'atu alafin utawi sing 4000 iku min Bani Israil sange Bani Israil. Nggih. Dadi 8000 sing 4000 sama Bani napa? Israil. Bani Israil lu boten Israil arir saron. Anake Nabi Yakub niku jenenge Bani napa? Israil jenenge. Dadi boten Israil. Soal golongan Saron, golongan Cita Krabin pun. Enggak. Wa arba'u alafin lan 4000 min sairin nasang sekarine manusa. Mane terus wonten tiyang darani Aristoteles ku nabi. Oleh darani Plato ya napa? Nabi. Jadi panjen. Jadi Allah itu ngutus rusul itu sebagian diceritakno ning kowe Muhammad, sebagian ora. Mulane cara ahli sunnah itu kan ngeten. Ana rasul selawe sing wajib dingerteni. Itu mboten khasru, ndak dibatasi gitu. Jadi rasul sing wajib dingerteni jumlahe pinten? Selawe. Tapi bukan berarti rasul jumlahe selawe. Mergo wonten wa rasulan qad qasasnahum alaika min qablu wa rusulan lam naqsusum alaila sing ora diceritakno jumlahe lebih banyak, 8000. 8000 sing 4000 kebani. Dadi mulai riyen ki ngoten niku, mesti ana mitos dikoyo wali abdal jumlah 40 sing 20 iku wong Bani Israil sing 20 digonta-ganti. Artinya Tuhan punya tradisi nggih, wonten ulama masyhur yang dikenal atau rasul yang dikenal, wonten rasul sing mboten dikenal. Wali nggih ngoten mulai riyen sunai pangeran ada wali sing ma'ruf. Ada Syaikhul Qadir, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Ali Al-Khawas, terus Syekh Sinten Al-Marsi, gurune sing aran Hikam. Wonten wali-wali yang tidak diketahui. Ini yang paling populer jenis Uwais Al-Qarni. Kalau kondo Mbak Rumanto perasaan bakas gempa, mari gak syukur. Kalau kemangan tengok tak gede, balik kemana? Kalau telepon Rumanto. Neng kene wae pacaran, agak main gitar, dosa guyu. Lah putih kan. Nah iya, sing nglalekno penderitaan mbek maksiat iso guyu ke mbek kasir iso guyu dosa. Sing nglalekno musibah mbek pacaran mbek main gitar iso guyu ke mbek kasir iso guyu ke dosa ya. Nggih.
Oh enggak, kita ini kan kula melane wau kondo masjid, kula mertamu seprapat jam. Pokoknya ayat Quran cekel iki intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah malah. Kalau kamu sakit, orang lain juga sakit. Tapi wong Islam wong soleh di kelebihan wa tarjuna minallah malah. Dan kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Ini contoh itu tadi. Kalau kamu susah berjuang, bikin masjid susah cari sumbangan, kadang di wadah wong. Lha apa wong dadi WTS gawe germo di wadah wong. Gawe komunitas ngrengrut wong ayu sing gelem dadi WTS yo kangelan. Nggih bangunane yo padha bikin masjid yo kangelan. Ya kadang punya uang kiai kok jaluk-jaluk sembah. Tapi kelebihannya bangun masjid wa tarjuna minallah malah yarjun. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Jadi sama semua. Cuma kita Islam kudu di kelebihan wa tarjuna minallah. Kita dirojak ning Allah. Mergo perilaku kita taat, perilaku kita syukur. Ya taruh saja ya untuk menetralisir satu bencana. Entah itu gempa, entah itu tsunami. Kalau orang Islam ngenis kabeh takdir pangeran khairihi wa syarrihi minallah. Berarti karena musibah dia iman. Orang-orang barat atau orang-orang rasional ini fenomena alam biasa. Yang sudah terjadi biar terjadi. Kamu sesali juga nggak ada artinya, tidak bisa merubah keadaan. Juga bisa menenangkan diri dengan teorinya dia. Orang-orang nakal juga bisa. Daripada eling terus tinggal ngombe sidik-sidik malah lali kan. Artinya semua orang itu punya cara sendiri untuk menenteramkan hati. Lah wong Islam di keunggulan wa tarjuna minallah malah yarji. Mesti ana gempa ku begini ruwet. Dari betul Pak kok sepi. Ono kelidu kayu. Lokal. Jadi ini kok ya, jadi jenengan ku deling. Jadi kita kudu nglakoni tenan aja iku. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah malah yarji. Kalau mereka sakit. Jadi ayat itu turun itu asbabun nuzul niku para sahabat itu mengeluh karena saat perang kena luka. Dengan imannya sering disakiti. Jadi ngeluh Nabi ya Rasulullah kita ini sudah mukmin kok sering disakiti, sering tertindas. Terus dari Allah, apa wong kafir ya orang ngerasa disakiti. Saat perang wong kafir ya luka. Nggih. Mereka dengan kekafirannya juga sering gak ada problem. Ini rata-rata ulama darani al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi kok ilmu tafsir itu niku nggih. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dibuat pegangan itu umumul lafzi. Lafaz yang umum. Artinya apa? Ada harus terkait perang. Misalnya jenengan nggih jaringan santri di organisasi. Sekarang itu ada organisasi santri semacam-macam, wonten sing liwat NU, wonten sing liwat komunitas santri piyambak, wonten sing liwat macam-macam. Itu susahnya juga bukan main. Mulai pembiayaan sampai konsolidasi ya. Tapi sama, orang yang bikin jaringan narkoba susahnya juga bukan main. Nggih betul. Cari bahannya juga tidak gampang, nggih betul. Ngedarno supaya laris ya tidak gampang. Jadi semuanya itu punya masalah. Tapi wong soleh kan berharap batarjuna minallah napa? Malah ya. Paham ya? Jadi ini prinsip. Mane kalau di dalu kula ape film sinau hikam. Dari sing aran hikam ngendikan jika kamu taat, kowe kudu menikmati. Karena setelah kamu nikmati yakin nek Allah nampa, iku sing dikersakno pangeran. Kok ngendikan Allah fadkuru ala Allah. Kamu kon eling rahmat-rahmate Allah. Jadi sing mari masalah itu wong sering eling musibah. Jadi gak gampang nasu syukur. Ini kalau peringatkan dalam suasana kayak ini kalau peringatkan. Jadi kalau nanti mau setengah ikhya mintal bisi iblis. Jadi termasuk godane iblis, talbisi iblis. Saya santri itu kayak Mustafa kan khusuk puluhan tahun. Kok ditekdir tahu betul rodo pisan nyesali ra karuan. Lah itu setan pinter. Ketika menyesali diekstrimkan. Sehingga dia ini kunut min rahmatillah, putus asa sama rahmatnya Allah. Sawangane dunia wis selesai. Padahal dia tiap hari ditekdir sholat sampai puluhan tahun. Ditekdir meninggalkan maksiat sampai puluhan tahun. Tapi hanya karena salah sitok, pernah kepleset sekali dia sering menyesal, sangat menyesal. Sering menyesali setan pinter sampai dijerumuskan sampai al-qunut min rahmatillah.
Putus asa sing rahmate. Wes ngono di ekstremal pisan mbek setan. Waduh aku mau maksiat barang lha opo? Aku nentang hukumnya Allah. Jangan-jangan aku karena nentang hukum Allah wis kafir, wis fasik. Utawa di ekstremal ngeten sesuai metu nakale. Nak model Rumanto metu nakale. Mari jenengan narani haram, mari jenengan haram nembe ora usah. Jadi mulai jagal hukumnya pengiran. Blodor kowe nak jenengan haram nembe ora usah. Jadi protes akhirnya kan. Gimana? Akhirnya protes ke hukum. Nah terus saat ini semua sistem ekonomi itu mesti pakai bunga. Semua sistem perdagangan mesti setengah bodoni atau setengah propaganda. Ya. Ketika ada istighfar itu benar. Jadi kamu merasa salah istighfar itu benar. Tapi sebetulnya istighfar sampai di sini dok. Ngerasa salah terus istighfar. Enggak usah nyesal. Mereka nak nyesal sesuai dengan perasaan. Enggak kok dilarang barang. Merasa dilarang ngono enak. Yang tanpa itu enggak bisa kaya. Tanpa perbankan, tanpa bunga, tanpa apa enggak bisa. Enggak bisa hidup. Nah itu mulai tentang hukum. Nah Allah itu tidak suka kayak itu. Allah itu paling seneng wa akharuna atarufu bi dzunubihim qalatu amalan sholihah wa akharuna apa sayyi'ah. Jadi ketika kita dalam perilaku itu ada campuran soleh dan tidak soleh, iku kon ngakui tarufu bi dzunub, kon ngaku salah. Nanti ngaku salah mboten khilah. Nggih mboten khilah, ora direkayasa. Mergawe mboten mesti maksiat semundi. Sampean mergawe sing setengah modern mesti sekretaris sing wedok, mesti ayu. Ngono setengah modern ekonomi mesti ngelibatkan perbankan, nggih mboten. Nek sing mergawe model melarat bakul pitik apa setengah bodoni, wong kulak rong dibayari didol meneh. Wis ngono cerita. Jeneng 4.000 kok nyang, wingi dinyang wong 5.000. Jadi sistem apa saja itu mesti hukum agama dianggap problem. Cek dalam dunia politik, cek ekonomi mesti fatwa agama dianggap problem. Soal politik, cek wong PKB, cek wong P3 lah masih partai Islam. Apa coba bodoh ini politik? Buatan dadi politik, buatan bodoh ini kan. Jadi artinya semua ajaran agama dalam konteks ekonomi atau politik atau sosial masyarakat tetap dianggap problem. Nah, nek ngono sampean setan menang. Karena kamu sudah janggal dengan agama. Nah, pangeran luwih seneng melanggar lah kok aku ini salah. Terus istighfar wis, enggak usah merasakno teman-teman. Mereka nggak merasa teman-teman malah jadi protes, enggak protes. Mereka nganggap agama ini problem. Ini kalau tak cerita, ini mumpung kalau eling. Jadi kalau terus ini buatan niat fatwa, buatan tapi wajib sampean. Kalau ini ngaji tentang Bojonegoro pas Sabtu, kalau cerita nanti. Tobat cara fikih ini, saya ngaji fikih kados madun. Tobat cara fikih itu tobat kelas C. Jadi cara fikih nak wong salah kan tobatnya nadem, kon ngerasa gitu. Bariku berjanji tidak mengulang. Okay. Terus ketiga memang berusaha tidak mengulang. Dan nomor 1 gitu. Itu tobat cara fikih. Nak tobat cara ilmu tasawuf, cara ilmu tiang-tiang mukasafah mboten. Malah cara hikam pertama ngarang kitab tuh min alamatil i'timad alal amal nuksonur roja inda wujudis jalan. Alamate kowe percaya mbek amalem, kowe nalikane kepleset langsung rapati rojak ning pengiran. Digamane wong saleh kok Mustofa kok bar maksiat. Sawangane iku ape rojak ning pengiran gak sah. Aku bar maksiat koyo ado kok pengiran iku nukson rojak inda wujudis jalan. Nah, cara tasawuf boten. Ketika kamu salah, itu menghamba. Ya Allah, saya ini hamba Engkau. Ngerasa hamba ini penting. Karena saat ngerasa hamba ini terus sampean ketok nyifati Allah, nah Allah itu al-khaliq. Mungkin sampean paham, sesuai mungkin paham. Jadi pertama ngerasa apa? Penghambaan al-abdiyah. Ini mesti dimaksud Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Gini ku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta napa kholak. Ini eling-eling. Ngerasa abdiyah, ya Allah. Tiada Tuhan selain Engkau. Kholak tani jenengan menciptakan kula. Menciptakan penting. Piye wae ruhin maksiat mergo barono. Dadi resiko kula ana kadang bedigasan. Cara ana ampun. Mulane Sayyidul Istighfar nifati apa jo istighfar ora kok nganggo dosa. Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kholak tani. Jenengan kadung gawe kula. Resikone kadung ngono kadang bedigasan. Wong kadung ngono. Kholak tani. Terus wa ana abduka. Kula kawulane jenengan. Oh, jebaleno kawula.
Mergo sifat kawula ini tertinggi. Kok tertinggi piye? Kowe nak taat ya ora nuntut pangeran. Nak maksiat ya ora gampang putus asa. Mergo ngrasa tetep dibimbing pengen. Tapi kowe nak ora ngrasa kawula iku salah terus. Pas taat dadi ujug mergo ngrasa duwe amal. Pas dosa gampang putus asa mergo ngandalo amal. Nggih to, biasa taat maksiat kan terus gampang putus asa. Jadi sekeliru terus. Ke pas taat ujug, pas maksiat gampang putus asa. Lah nek sampean ngrasa kawula, ngrasa abdiyah, cara bahasa tasawuf ngrasa ubudiyah, bener terus. Pas taat ora nuntut pangeran ganjaran. Ya kuwi cara tasawuf ikhlas. Mergo cara hikam wong ora ikhlas iku lucu. Iku kaifatat lubul ajra mimman huwa muhtihi ilaika. Kowe kok njuk opah ambek wong sing ngekek hadiah kowe. Misale Ruhin tak kek 10 juta, tak kon nganggo mergawe. Ndekne buati, bareng buati nuntut kula. Gus aku opahi. Lucu mboten? Lucu. Wong Islam ki ngoten. Wong Islam kabeh ijma iso salat taufike pangeran, nggih mboten? Iso zakat taufike pangeran. Bareng ngono kowe nuntut. Bareng mesti salat nuntut di suwarga. Kowe jenenge kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilai. Piye kowe kok diopah mbek wong sing hadiah kowe tekem lho iki. Dadi njaluk opah mbek wong sing ngeke hadiahku. Sampeyan kan yakin iso salat iso ngamal apik karena Allah. Lah nek yakin ngono berarti kan Allah yang paling berat kan? Dari sampeyan njok opah. Lucu betul. Jadi dengan merasa abdiyah ini benar terus pas taat ya ikhlas ora nuntut opah. Pas maksiat ya ora gampang putus asa. Nggih. Mulane terusane sebuti sama apa donga Sayyidul Istighfar wa ana apa? Ana abduka wa ana al-adika wa jika mas tato tu. Kula niku sesuai perjanjian mbek jenengan. Mas tato tu selama saya mampu. Terus jujur kan. Nah, iki kowe nak kepengin tobat bener sing kaya Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Terus jujur. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ini yang biasanya santri khusyuk gak kuat nglakoni. Muga bermaksiat wilinge maksiat terus. Dia lupa bahwa hari kemarin diberi rezeki salat 5 waktu. Sampai puluhan tahun diberi rezeki salat 5 waktu. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ya Allah, saya kembali kepada Engkau nggawa nikmatin jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam, tapi kalau sowan nggih gawa dosa jeneng, dosa kalian jenengan. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Jadi kena ndonga ana gempa. Saya hidup 36 tahun. Gempa wis pisan. Berarti 35 tahun kula pleta-plete amat. Berarti jujur, itu jenenge jujur. Dadi abu laka bi nikmatika alai. Saya tetap kembali pada Engkau nggawa nikmati jenengan. Meskipun jujur wa abu bidam. Tapi ya dosa barang mesti ngono soal. Daripada getun terus putus asa ini masalahnya kan putus asa gue elek gitu loh. Masalahnya kan putus asa gue elek. Ya, saya kira gempa turu butuh nyali. Lagi nane turu keluhan puluhan tahun. Saya kira turu saja butuh nyali. Dari yang turu puluhan tahun keluhan. Wah subuh turu meneh. Sumpah ora kerja ora duit turu meneh. Kayemen yo turu meneh. Di wong terlalu ayem yo turunan, terlalu susah ora ana sing didelok yo turu. Saiki turu kudu bernyali. Berarti kudu jujur dong. Nah ini saiki paham to sampean kenapa Sayyidul Istighfar sirine ngoten niku mergo jujur Sayyidul Istighfar malah darani Sayyidul Istighfar. Dari Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan pun kadung gawe kula. Dadi khalaqta fi'il madhi. Cara Jawa wis kadung damel kula. Resikone sono ya bedhesan bareng. Tapi tetep wa ana abduka kula kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa jika mustata'tu. Selagi saya mampu kula nggih berusaha bener sesuai perjanjian mbek jeneng. Tapi cek bener cek salah wong kudu jujur. Abu ulaka bi nikmatika alai. Kula tetep sering betul nikmate jeneng. Nah ini sing penting. Tetep krasa untuk nek kula sebagai wong ngene kasus ndi urip dhe masalah, tapi tetep kata rahmate pengiran kan kita kok Gus sampeyan ngalim ya. Tapi dhe kasus biasa, tapi tetep pakai rahmate pengiran. Wong wae tak udu nek mata wae lah tuh. Zaman hitung. Zaman kadang wong ngitunge kan ngeten. Omah digawe 3 wulan kena gempa orang detik rubuh. Saiki nek pengiran ngitung ngeten. Omah sak sesene gawe iku 3 wulan. Bariku digawe nganti 3 turunan. Nggih.
Kok ora balik ngono. Oma-oma sing wis tuwa kok wis patang turu. Zaman gawe mau sak wulan nggih. Kena digawe telung. Lah seneng ambuk walik, mana seneng setan nggih. Kowe seneng sing putus asa. Gawe 3 wulan dirubone 2 detik. 2 menit tinggal gone turunan. Turunan meneng ae. Nggih lho. Mbok sing apik urip. Nah, mulane kudu belajar wahyu. Nah, cara wahyune pangeran sing dipasyono ning Nabi Muhammad, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuh. Mari kira tau gelem ngitung nikmat, nek ngitung musibah salam dhewe. Salam dhewe. Lho ini fatwa, kudu anut tuh fatwa. Macam ngoten ayat. Oh, nah. Wa kallama Allahu Musa takliman. Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelan ngendikani ten. Ya kula bolak-balik cerita gara-gara sering komunikasi mbek pangeran langsung Nabi Musa pleta-ple. Jadi nabi sing paling kuwaco Nabi Musa. Mulane turunane umate Bani Israil ya mlete pisan. Mergo Nabi Musa iku kula tak cerita, Nabi Musa pancen masalah terus. Dimulai zaman anyaran dadi nabi. Yang pertama nanti jotos tiang, nabi nanti jotos tiang nganti mati Nabi Musa. Nabi kok reputasine tukaran. Ning pasar, preman ya bisa. Ini Nabi Bani Israil, ora perlu soleh nemen-nemen. Nabi Bani Israil. Soalnya protes be pangeran. Ya paling serem gini iku. Dadi piyambake niku nate kan mimpin Bani Israil kan susah. Nemen susah. Jadi piyambake niku kan cilike iki kula critane. Cilike Nabi Musa itu kan ada kebijakan Firaun, semua turunan Bani Israil itu harus dibunuh. Harus dimatikan, dibunuh. Ke Firaun itu dinasihati peramal. Firaun kan ngipi ada api sangka Baitul Maqdis sing bakar kerajaan. Terus peramal-peramal nglamal ana turunan Bani Israil. Jadi kalau sakniki bisa cerita santai, zaman wis tak arani fagur apa alawa. Jadi biyen nek. Neng yo sing maksiat iso nglalak musibah mek maksiat sampean rasa nglalak. Rasa lali biang kene iman opo. Ya baru lama loh. Iya. Akhirnya ana kebijakan itu. Ibune Nabi Musa itu kan sangat khawatir nak bayinya dipateni. Firaun menerapkan sing kabeh bayi Bani Israil dibunuh. Akhirnya ini wau kados teng di surat Maryam, "Il awhayna ila ummika ma yuha anigdi fi fitabuti fakti fi fil yammi falyukil yamu bisa sili yakhudhu aduli napa? Wadullah. Poin intine dikei wahyu wis ngene ae, anakmu nek lahir didakok ning peti terus dilarungkan ning gone sungai. Lah pengiran ku seni, lha sing medhok iku keluargane Firaun iku nunjuk anak teori manusia itu salah. Kewedine mergo kebijakan kerajaan Firaun bunuh bayi Bani Israil. Lho kon buak. Bareng dibuat dilarang sebenarnya malah sing metuk keluargane Firaun. Pengiran. Pesenine pengiran ngene ngono iki. Falta qatahu alun apa? Firaun. Bareng dipethuk Firaun sesuai kebijakan Firaun tetep kepen mateni. Tapi jarene waqalat imra'atu fir'auna qurratu ainil li wala bocah gantenge ngeten sampean pateni. Asa ayan fa'wana aw natakhidahu nabu. Mun sampean pe anak angkat. Pe anak angkat. Tapi dasar turunan Israel tahu jambak jegote Firaun. Firaun mure-mure. Wah, jadi dasar turunan Israel. Mesti pe anak rojo diga. Pateni ya. Darah Firaun pateni ya. Dari bojone mucah cilik jenengan pateni. Mucah cilik mboten jarak. Tapi urusan iki wis setengah gede. Firaun ngene. Wis ngene, nggo bektekno cah cilik. Dikai apel ambek geni. Soalnya pakanan begini. Musa itu setengah ngerti. Aja nak milih apel. Tapi nak milih apel ketorong berarti pas jabak ya jarak. Berarti nak milih apel berarti pas jabak apa? Jarak. Akhirnya Jibril mandu tangan Nabi Musa milih geni. Terus didilat. Terus akhirnya Nabi Musa pelak.
Nah pelat iku mulane Nabi Musa rasul paling berengkel. Pertama untuk wahyu usul pengiran. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Kalau niku pelat kok jenengan dekne utusan. Nak ngoten nggih kudu pengawal kula, butuh pengawal. Kakak kula sing lesane saya jenengan utus. Mulane qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Protes terus pengiran. Kula pelat jenengan dadekne rasul niku kudu dengan penerjemah. Cara Belanda nggo gaet. Ya terus waj'ali waziram min ahli Harun napa? Akhi. Jadi jenengan kudu ngutus Harun ben dadi penjelas. Sebagian ayat diterangno wa akhi Harunu huwa afsahu minni napa? Lisanan fa'arsilhu ma'yarid ayyusad diguni. Jadi dulur kula Harun afsahu minni apa? Lisanan. Lisane luwih tapi Nabi Musa tidak menyisakan kenabian. Sing bedane mbek kita gitu. Jadi masih njaluke pengawal iku krana ndekne pelat, tapi masih menyisakan kenabian. Dina di pengawal iku ora santai-santai. Kayak nusab bihaka kasira wa nadhkuruka apa? Kasira. Kalau dalam banyak tugas, banyak pembantu, saya bisa meluangkan waktu untuk sering baca tasbih. Ya kayak nusab bihaka kasira wa nadhkuruka apa? Kasira. Jadi kalau nyuwun pembantu rawak pengen enak-enak awak kula, tapi kersane kalau sering maca tas. Jadi karo kiyaine kula pondok kula ora tau ngimami kula. Pancen ngoten sunah kiai-kiai sepuh. Jadi ngongkon santri kan ngimami. Terus ngengken santri teng kepengurusan pondok ben kiyaine iku sering munajat be pengiran. Iku jenenge kiai nusab bihaka kasira wa nadhkuruna kan apa? Kasira. Ora terus kiyaine pilih-pilih. Saya kaji maksud. Bagaimana rakyat yang ngurusi lihat. Padahal terusannya Nabi Musa kan buat Ali waziram min Harun apa? Akhi usdud bi asri wa asyrikhu fi amri. Jadi wa asyrikhu lan libatno jenengan bu ing Harun fi amri ing dalam urusan ing ingsun. Dadi jenengan Harun libatkan dalam urusan kula. Tapi terusane piye kaya nasab bihaka kasira. Ben kula sering saged maos tasbih wa nazkuruka napa? Ora ono beli-beli ora ono. Wah, mergo ciri khas ulama itu tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Niku ciri khas ulama. Ciri khas ulama tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Wong kula sing tesih nom tesih sering ngoten. Napa malah kiai-kiai mur sepuh. Lan kados Mbah Dimyati Pandi Gelang mboten pati seneng dia tamu. Mboten krana sombong mboten. Ciri khas ulama tetep luwih sering seneng dhewean mbek pangeran. Mbah niku salat, mbah tafakur, mbah kesak-kesik karo rukin. Sing penting iku dhewean. Munajat lho, artinya orang muni nasib. Ana wiridan muni nasib. Niku ciri khas sinten? Ulama. Makanya saat Umar mimpin sebagai khalifah, kan sibuk. Saat Umar jadi khalifah itu terkenal ketika Sayyidina Umar. Innim tunahari doat ro'iyati. Jadi kalau siang aku turu doat ro'iyati, rakyatku piye. Tapi wa innim tulaili doat nafs. Nah aku bengi turu awakku kesia-sia. Mergo ora sempat munajat mbek bengi. Niku penting munajat. Dina aku rino turu rakyatku terlantar. Wong aku khalifah kok turu. Tapi nek aku bengi turu awakku sing kesia-sia. Ya mergo ora sering konsultasi mbek bengi pangeran. Lha kula niki kula nyontokno teng awak kula piyambak. Misale kula sering maos ayat walillahi mulku samawati wal ardi. Allah iku sing duwe langit nggih bumi. Kesane nggih biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus dadi krasa sampean protes kok ana gempa ngono. Lha jare sing duwe Allah kok nek aku ngerasa sing duwe Allah, ya ben ya kalau maya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing duwe walillahi mulku samawati wal kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pangeran. Ya falu mayasa. Akhirnya ya falu mayasa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula baleni malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pangeran. Terus lahir ayat ya falu mayasa. Sebagian ayat ya khluqu mayasa. Ya terserah Allah. Tapi kalau orang sekuler utawa wong dolim pikirannya diwalik. Kok kesoke pangeran saenake dhewe.
semaunya sekehendak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya yakhluqu ma mayasa. Nggih betul. Tapi nak mbok walik sangka mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik. Parkir kok dipanas to montor diudan-udan piye to karepe? Mergo kowe mbok walik, kowe diaturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampe mobil iku wae Romanto. Ya ben terserah sing duwe, parkir ning dalan dipenggokno cek. Itu penting ya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti sangka kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha. Karena yang punya berhak yaf'alu napa? Ma yasha. Tapi nak sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Ya betul. Mergo kesane napa yaf'alu ma yasha. Nah, itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampai dalu merenung menyangkut dosa ini kados wau. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampai mikir, munajat mbek pangeran, terus konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nak sampean gak ono muhasabah, tetep nglakoni rutinitas. Manjen kiai wae sik mulang-mulang. Wae turu, tapi enggak ada keputusan sing sempat sampean dialekkan mbek pangeran. Nggih betul. Tapi nak sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja, kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang badine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Terus, nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengiran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori, memang dikawal dengan hukmu. Bahwa pada akhirnya biadihi malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya terus biadihi malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah sing ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas itu enggak dikawal oleh amruwah. Misalnya kayak kulonjen wae tanggal berangkat ya saya berangkat. Tapi enggak dikawal amruwah. Ya sampean golek rezeki nggih ngoten. Tiap malam sale tafakur. Sale wa mami dabatin fil ardi ila Allah wa rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet kan. Wong zina ya kok zinane. Wong saleh ya kok saleh. Wong wali ya kok salam tempel kowe kabeh wa mami dabatin fil ardi ila Allah wa napa. Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haramin, tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak boten enten tafakur, sampean rutene mesti ilat dunia. Misalnya ngeten, saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunya meneh. Jadi dunya ning dunya ning dunya. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi pangeran niku wonten ayat sing ekstrem tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi. Terusane fayakhilla alaikum ghadab. Fa Mustafa, mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wa la tatghaw fihi. Ojo sesat krana pakanan. Fayakhilla alaikum ghadab. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-elek dosa cara tasawuf ku fayakhil alaikum hudubi. Timbang neraka ekstrem iku. Mergo fayakhil alaikum hudubi. Kowe entuk murkaku. Jadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan entuk murkaku. Ulama nyontokno ngeten. Sampeyan delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tu. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih mboten. Enake bar mangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake di kopi ini golek kopi. Berarti buang mubeng urusan iku. Bareng ngoten
Nek sono kopi ono rokok gak enak dhewean, ngundang Rukin. Kanca jagungan. Rukin yo seneng daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digremengi terus dolanan. Wajib daure. Ngoten niku terus. Daur tatal susul ngoten. Mulane ekstrim dari pengiran fayasila alaikum godobi. Mergo pakanan sitok ya juru ila amin akhir. Pakanan sitok narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampe nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu seprit to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Banyu putih. Bariku kudu karo anak cucu. Mari gak kono mangan. Gak enak. Akhir pilihane maru. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ki ngoten. Lan nasjiro ala amin wahidin. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Mergo mesti pakanan sitok gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sale pecel, enake mbek kerupuk. Ana awan misale mangan soto, enake mbek ngombene ku nak sore opo wae. Pakanan sitok ora cukup. Lan nasjiro ala amin wahidin. Awalnya ada salah tafaruq pakanan faisila alaikum. Sampai saya diwale, tapi hukum tidak se ekstrim itu. Jadi saya diwale. Rahmati Allah wakil. Kerupuk ya enak. Diwale lebih betul lagi. Sate ya enak. Jagungan ya enak. Rala enak. Lha iku penting. Jadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha faqihatu wa nakhlu dzatul akmam wal habdul asfi farihah. Le pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukat. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tendo ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tendo itu MCK-nya enggak standar. Wah, modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intinya akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten. Mergo carane ndelok ora karo rahmati Allah sik. Misale di omah, wah rong DWC. DWC kurang ini. Sesuai ngoten niku, di mobil, tapi serine kliwat. Lah wong ngoten, nek melarat sekedar di HP seneng. Nek wis juga mboten, ora sekedar bakas seri. Serine opo? Wis apa sing terkini. Jadi ojo kuwale gitu. Jadi hukmu itu mboten saged diwale. Ya tadi sampean nak malik ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganggu. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak munajat mbek pangeran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek wil enak asik mbek ruhe. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jagungan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal napa? Ala Allah. Rahmate pangeran iku wa in ta'uddu nikmatallahi la tu. Ora didikte mek pakanan. Mungkin nek didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso kedikte. Nek mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kowe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Dadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Dek enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundange kanca kuwi pengen ana mangan kan. Ora kerasa sedekah. Iya, kan. Lah untung santri diundang ke Ruhin. Lah nang juga kok tau ora makan siang ngajak sekretarisnya kan ngoten. Sing bedane kan iku, iki ora sekretaris ngoten kok. Dadi tiang kota sing dolim-dolim tak ngoten, wis juga ape mangan wis cek kakan tinggal, golek wong ayu kan batu. Batu iki ngoten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik ning salah liya. Ya wong nek wis elek lho ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabu sik. Nggih betul. Kaitan. Dosane ora zina tok nyabu sik. Dadi baru kongkoi-kongkoi nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi aja sampe melane ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum wala tatgau fihi fayakhil alaikum hudud. Wa may yakhil alaihi wa bi faqat. Ini wah, sampai misalnya kados musibah, gempa napa mawon musibah, narik ning musibah liya. Rupane iku agama ridho bil qada wal qadar. Iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Kok wis ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi kena gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale.
gawe mek 3 wulan kena nggo 3 turu. Lah iki saya ganti. Senengane diwali, encen ora seneng syukur, encen utek elek. Paham ya? Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa mungzirina kang ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li Allah yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa Allah wa ing atase Allah hujjah dan hujjah. Ba'da rusuli sause kautuse rasul. Mubasirina nyengeno kabeh bisa abi lan ganjaran man ing wong amanah kang iman sepema. Wa mungzirina lan meringatno kabeh bil iqabi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepema. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul. Li Allah yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Memari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tatanan. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tatanan. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing ngandani. Mulane mun dadi sunnatullah mbok daerah abang karo sundul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatno. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nak teng pondok-pondok salaf ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kan jan serapati perlu sing kok daerah santri. Muga wis wong wis ora zina wae elek, maling wae elek. Sampeyan ngoten sunah pengiran. Lah Eropa niku riyen nak pusate Kristen, Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap akhirnya ono. Mulai saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ono agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sampeyan ra iso protes. Mulane tengene surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nahsa. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong apa tak hisab. Ngomong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ana sing meringatno, padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin ya satu daerah kok enggak ada nazir. Pemene sakniki kathah diisi. Nah, cuma gini wau niki sing perlu tak elingno madun khusus. Ideal itu kita inginkan itu sing mari ke hisab. Jadi ngaten nih, hukum itu kalih. Kabeh ulama ijma hukum itu kalih. Hukum fikih kok wong wedok haram. Dakwah golek salam tempel itu haram. Tapi ana hukum iku takdire pangeran iku jenenge sunnatu. Lah saniki ngaten kula senan kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal kalau ning kene ono siapa, tiap desa mesti ono kiai, maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional dia protes, mergo ditampilno artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ono ustaz ini Jeffrey Bukhari sampai Hakim sampai Arifin Ilham. Paham dunia. Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis, Mas Hermanto, mau dakwah kok jagoan mbok wong ayu misalnya. Mas Hermanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matanya to. Nah madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Mergo dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi niku, sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah ya. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa masalah. Ini mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti TV. Tapi apapun yang melatar belakangi tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iki ngono iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Nggih mboten. Terselingkuh udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai pokoknya gambaran. Kecuali tentang latih Ibu Kiai pegawai memburu jin. Niku malah sesat yang ngoten niku. Orang Kiai itu ora cukup sebagai formasi kan wong 4 wong 8 buru jin. Tapi intinya apa?
Betapa Tuhan tuh membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampean harus sadar. Sak soleh-soleh Madun tetep ora wong Irian Jaya ra kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetep wong Sumatera ra kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Monokromo tak top-tope Mbah Nawawi banyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh kiai. Pangeran ngilingno nyatane ning TV akeh kiai. Kiai kok Jeffrey Al-Khori sampai Arifin Ilham sampai Aki. Mergo ben wong ra dihujah nyatane temen sing ngelingno. Mergo omongane kiai di TV itu lebih baik ketimbang kiai pribadi. Kelebihannya TV itu kan begini, Mas Dene. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat semua. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngurung pidatone hakim tentang kepolisian, jadi polisi itu baik, karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat itu ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat, berarti penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Nah, kalau polisi jadi penjahat itu sudah profesional. Kalau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Nah, Arifin Ilham lah gerbang bisa nangis. Mama ada yang TV, artis-artis iso nangis. Sampean ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampai artis. Lha kok ora ana iri. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe ora enak. Kowe dhewe ngrasakno enak apa wong ngrasakno enak. Jadi sebetulnya itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali, wonten hukmu dengan arti hukum ada halal haram. Wonten hukmu keputusane pangeran. Kula sering tafakur nak dalu sirrul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros misalnya. Jadi kula misalnya sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih. Boros kuwi elek. Mergo innal bazirina kanu ikhwanas. Tapi takokno bakule. Seneng mau boros atau seneng irit? Nggih betul. Nah, pengiran ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Dia karet. Lha nggih. Misale anake Mas Dun dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jare takoki, aku seneng ngono ku lho, Pak. Jojo entek enggak ada. Iku nunjukno ana hukmu wae, dadi hukum fikih boros wae elek. Tapi hukume pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adat. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek, menyen kersane. Padha misale Ruhin ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat uga ono ning dalan-dalan kaya ditakoki. Bagi pencari alamat, itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirul qada, mulane pangeran ora kabeh kandhani, tetep pinter pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae. Pangeran duwe strategi. Ini agak atur wong ning dalan-dalan wong golek alamat di. Ngarep pangeran Bang sampean. Mane kon sering doa subhanaka la ilma la na illa ma alam. Nah, ujung-ujungnya manusa iku la ilma apa? Lah. Iki kabeh ana hikmah. Terus cara kita tahu berhubung bingung nyontokno kabeh ana hikmah itu. Terus ora iso nyontokno nanti praktis ya kan dari ya padha iki mau kiai jagungan terus iki elek tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak iku jenenge sirul kok konco paham jadi wong kula nu ngandani bojo kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah boros. Pembantu kula tak kandhani anak lagi di dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros Mas. Rasaya cara wong tuwa antik cara tokone apik. Cara warunge apik ya mboten. Ora seneng warung wong ngirit ya Mas. Dadi hukum wae iku loro. Nek hukum standar iki boros ora apik. Nggih mboten. Dadi kudu dipikir. Wa kana la ana sapa apa iku azizan
Iku dat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan wa hakiman dat sing bijak fi sunnihi ing dalam agamane wa nazawa alam. Kalau sesuk terus ngaji. Tapi sesuk tok mana berburu mboten lawan langsung. Kalau teng dalam iki ketua suku ya. Boleh, malam. Oh, dia sepuh mesti. Mesti